inda iradatikal masira ilal haji bita'allumi wajibatihi wa sunanihi wa adhkari wa alaika lan natpono sira inda iradatika ing dalem nalikane ule ngarepaken sira al masira ing melaku ilal haji maring haji wa alaika bita'allumi wajibatihi ing belajar piro-piro kewajiban al-haji wa sunanihi lan piro-piro kesunatane al-haji wa adhkarihi lan piro-piro zikirane al-haji. Ngeten nggih. Dadi tiap wonten tiyang badhe nglampahi ibadah utawa muamalah utawa napa kemawon ingkang kaitan kalih masalah hukum kok sah dan botene halal harame niku piyambake harus melajari kriyen tentang ilmu niku ibadah. Misalnya jenengan badhe salat kudu jenengan belajar tentang masalah salat. Salat sing bener iku ya Allah. Salat sing dianggep sahihah iku sing piye? Apa wae sing dadekno rusake salat? Apa wae sing garai mubtilatis shalah? Batale napa? Salat. Niku kudu dipelajari. Begitu juga ibadah lintu kados poso, kados zakat, ngantos muamalah juga begitu. Keranten kalau mboten dipelajari kriyen takut muamalah atau mergawe niki mboten bener cara syariat Islamiyah. Nah mboten bener niki pertama wong wis dosa. Kaping kalih makin hasil haram. Dengan tinggal ihya masalah pembagian haram. Ono haram lidzati, ono haram modele krana lewat jalur sing boten bener. Begitu. Mulane kudu mangertosi saestu memahami jual beli sing bener ya apa, sing sah sing piye, sing ora sah sing piye. Cobi misale kula sukani contoh sing gampang-gampangan mawon dan ini kadang-kadang dadine bingunge wong kathah. Nak ting aturan fikih niku nak jual beli kudune padha-padha wis baleke artosipun nak cah cilik niki mboten sah. Lah sakniki kan kathah TK, PAUD disangoni karo wong tuwa. Kok tuku ten niku. Lah iki nek ora sah terus piye sing adol kono lha ngoten. Terus nak upamane gak diperbolehkan jual atau beli sama sekali, terus ya opo iki carane bocah cilik-cilik niki makin nak butuh es, butuh jajan. Teng pondok saiki cah cilik-cilik sak pirang-pirang misale. Nambah ono jenenge pondok anak-anak sing urung balik 7 tahun, 6 tahun. Lah niku mungkin jalan keluar ya nopo. Cara aslinya fikih itu mengatakan itu nggak boleh, dan berarti koperasi pondok muamalah nggak sah semua kan begitu. Nah, mulane nak kayak ngeten iki ya nopo, itu pentingnya melajari nopo sing badhe kita lakoni. Ya alhamdulillah untungnya tinggi kifayatul akhyar kitab-kitab yang mbak tapi niku wonten kol ingkang ngengengaken muamalah bocah cilik dengan alasan mulai dulu cah cilik zaman as-salafus shalih biasa kok jual beli maksudnya tuku niki lan ulama mboten wonten sing ingkar. Jadi kalau jenengan buka warung pecel opo kok cah cilik tok sing jajan ya kudu ngerti imam lah mboten paling tidak. Iki melu sapa? Wong teng Fathul Bari mboten kenging niki lah. Begitu juga masalah ibadah. Termasuk masalah haji niki. Saderenge berangkat haji dawuh Syekh panjenengan kudu wis belajar dhisik tentang kewajiban haji, kesunatane haji, zikiran-zikiran sing perlu diwaca nalikane nglampahi manasik. Temriki Syekh mboten nyebutaken arkan rukun. Padahal tenggine haji itu dibedakno antawisipun wajib kalian rukun. Kalau rukun itu mboten saged dinyang. Jadi kalau ora dilakoni nggih berarti mboten sah. Sekutu gak iso ditinggal. Ora iso ditambeli kali dam.
Mboten saged. Tapi kalau wajibat wajib dilakoni, tapi umpomo gak dilakoni kanthi sengaja dosa, tapi haji tetap sah. Niku bedane. Jadi wonten kemungkinan di sini Syekh memaksudkan dengan dawuh wajibat maksudipun secara umum wajibat dan apa arkan. Karena arkan justru lebih penting dari wajibat. Rukun haji mboten saged dibadali, mboten saged dipun genti kalian dam. Jadi misalnya panjenengan bertawaf gak kuat apa-apa, wis saiki tak badalno mboten saged. Oh saiki tak bayar idam aku gak usah, mboten saged. Sebagian dia nganggep wong haji mulai awal sampai akhir ae kena dibadalno apa meneh sebagian tok. Lho, masalah agama aturan itu mboten cara akal-akalan iki. Jadi badalno mulai haji mulai awal sampai akhir boleh. Itu sing dibadali sapa? Mereka sing dibadali wis mati atau makdub mulai awal memang boten kuat lunga mawon boten sakit. Ini permasalahan sudah nyampe sana tapi belum sa'i. Kok dibadali boten barang. Lah ya apa jalan keluar dipikul, digledek dingin iki wonten alhamdulillah yakni wonten jalan mawon. Al-muhim tenggine babakan haji niki wonten rukun-rukun sing wajib kita pelajari. Rukun haji niku napa, kewajiban-kewajiban niku napa. Sebab nek niki mboten dipelajari nanti takut pas mulih mboten betul haji. Niki ngendikane Al-Imam An-Nawawi teng kitab Al-Idah. Jadi akhiripun Imam Nawawi ngantos ndamel kitab masalah haji yaitu Al-Idah. Terus diringkes dari al-ijaz niki nggih ngoten niku kuatos manggen wangsul tapi mboten betul napa-napa. Kula sukani contoh nanti dengan tesih kirang jelas. Lah niki dalam tawaf tiang ST lan tiang jadar niku kan kedah nutupi aurat. Metu sithik tok niki mboten sah mangken tawaf. Nak tawaf ifadah enggak sah berarti otomatis hajine mboten sah. Ana wong wedok niki tawaf tibake rambutnya wonten sing tutuk bathuke atau rambutnya kelihatan dari belakang kan jenenge wong kadang sembrono begitu atau niki napa kakine sikile delamaane ketingan niki hukume tawaf berarti mboten sah ngeten niki walaupun rambut cuma siji atau loro mboten sah. Mulanya ngantos dibahas kalau ini tawaf enggak sah, haji ini enggak sah, berarti orang iso tahallul tsani. Kok sampai pulang kawin berarti nikahin mboten sah. Jadi berentek terus. Lah nek dana ya nopo? Kok sapa terus anake sapa ila akhiri mahunalik muskilah. Lah mulane kudu dimangertosi syarat-syarat tawaf atau perkara sing kudu dilakoni ketika tawaf niku napa. Ayo dibini kula sukane contoh meneh. Dalam tawaf itu kan kudu awake wong sing tawaf bagian kiri no arah napa Ka'bah. Lah tibake pas dugi nganceri pas putaran pertama nganceri Hajar Aswad kiambake niru kata-kata tiyang madhep jedet sambil jalan. Lah niki mboten parang lho nggih. Nek jenengan kepengin madhep leren sik balik no posisine panjenengan baru nanti jalan lagi. Setelah kiri jenengan di arah napa Ka'bah. Tapi kalau sambil jalan madhep tinggine Ka'bah niki hukumipun boten bareng. Sing kena madhep teng Ka'bah niki ketika awal tawaf tok. Setelah niku boten bareng sama sekali. Lho ngeten niki kejadian sering kaya ngeten niki. Sampai Allahu Akbar di jalan madhep teng Ka'bah. Dikira itu nglakoni kesunatan. Memang sunat baca itu, tapi sayangi kiambake pas ting ba'din minat tawaf sebagian tawaf dilakoni kanthi ngadep napa Ka'bah. Lah niku mboten parang. Lah niki kula sukani contoh-contoh kaya ngeten niki kersane bener-bener belajari babagan haji itu min ahamil muhimmat, penting saestu kaya ngoten niku. Sering meneh terjadi tenggine haji. Wong lanang wajib nutupi aurat ma baina surrah wa rukbah. Lah jenenge wong apa meneh wong tuwek kadang-kadang nganggo pakaian ihram itu nggak bisa. Jadi lagi melaku untuk sak tawafan itu berhasil kabeh. Akhirnya pun niki berhasil ngantos ngisor udel. Di bawah udel ketok lagi.
sing dhuwur dingenek nomor kita saestu jenengan kathah mungkin semerlep dan itu kan boten sah. Lah kadang-kadang meneh sing bagian dhuwur antarane pakaian ihram mriki kare mriki dipun kei napa peniti mriki bahasane niku ngeten nak sedan napa nggih lali ular bahasane dan iki dikai catet ngajar mriki boten paham kan digandeng ngeten niki hukumipun boten pareng ini melanggar ini termasuk muharramatul ihram nanti jadi ihatah nah mulane boten kena diterangno teng kitab Qasfus Thimar niki boten pareng ngeten niki kula sukani contoh-contoh sing sering dilanggar kerasane benar-benar mungkin tidak apa di haji niki semangat belajar begitu. Malih kadang-kadang wayai tahallul, wancine tahallul motong rambut, king umrah atau king haji. Niki langsung sirai didokno teng tukang cukur. Lah tukang cukur oleh motong ngangge sabun, disabuni dhisik. Lah niki ora kena bayar hitam mungkin sakit-sakit. Mereka ini tengene umrah betul nonton tahallul awal. Tahallul sedung kali tok. Dereng dipotong mesti kei sabun ki ambake meneng kan boten pareng. Mestine kudu dicukur sik, potong sik kalau memang kepengin dikei sabun wong jawune wangi. Kadang-kadang dia boten paham. Permangan iji sabune sabun wangi. Lah niki nggih boten pareng, niki mungkin melanggar meneh. Kadang-kadang sadurunge niat pakaian ihrame dikei minyak. Setelah niku teng jeding terus wangi diseleh bagian ihram dulu diseleh bar kok jeding dinggo meneh niki mboten pareng asalkan kita wangi dan gini itu sering lho kaya ngeten-ngeten niki contone kathah mulane kewajiban kudu dipelajari kabeh perukun dipelajari lan juga dipelajari syarat-syarat rukun itu juga ketika tuwa syaratnya yok nopo wukuf iki piye sa'i niki piye ngaten kewajibane ihram minal miqat iku piye mabit tim Musdalifah itu dibatasi mabit tim Mina sekarang padha males gak mlebu Mina lah kaya ngoten niku kan muskilah kabeh mulane kudu dipelajari kabeh bid'an lumi wajibati dereng kesunatane niki kuwatah sangat malam 8 jadi sunate nginep teng kene Mina niki jarang dilakoni. Mungkin berhaji setelah tanggal 13 sunat itu muhassab ini juga jarang dilakoni pun dereng kesunatan lintu sing sak kata-katae dereng dikiran sing wonten teng haji teng Arafah maca napa lho ngoten jadi wong haji niku sebetulnya dipun sibukaken kalih ngeten-ngeten iki cara dilakoni kabeh entek mboten mikir dahar atau napa saestu paling sak cukup rasane blonjo mun mikir iki kesunatan zikiran ila akhirih. Lah ngeten iki mboten mungkin dipelajari cuman 2 pertemuan, 3 pertemuan atau bahkan 1 pertemuan. Apa meneh sing badhe haji umure pun 70. Wong nek 70 wis sudah 5 niku gak belajar apa ya nak wae lha ngoten. Tok omah niki ucul kabeh niki pun. Niku saestu. Lah terus ya apa carane? Nggih kita pelajari mulai 6 ngeten iki. Mulai ngeten iki kita pelajari terus mboten eleke kita belajar lurung daftar kok belajar ya sapa ngerti lah ngoten dawuh iki Mahfuz Lirboyo terus nek kepingin ndang haji kudu ndang belajar tenanan bab haji begitu pokoknya jenengan punya keinginan teng bab opo niku pelajari sing tenanan ngoten kepengin kaya ya bab dipelajari tenanan lah ngoten tapi aja terus nongol yang kepingin tambah kosong itu dipelajari tenan khusus bab nikah sing paling penting niki maksud kula bab haji mawon iki dipelajari tenanan kersane mungkin sapa ngerti ketika kita berangkat niki pun saestu persiapan betul wonten eleke sakniki niku nambah diadepno masalah kathah kados niki mungkin masalah salat niki nggih kula terang mawon mumpung sampun kula nembe ditelepon wingi tekan wingi masalah niki kaitan sebetulipun nggih tiyang haji ngalami cuman betul kaitan kali haji kali sholat tiba ini dereng masuk pesawat antri mobil teng bis wancine sholat jadi wancine napa niki sholat badhe mandhap mboten angsal mobil mandhap waktu masuk zuhur pun masuk badhe mandhap nggak bisa badhe mungkin sholatnya di jamak takhir diperkirakan nyampe Jeddah niki asar mun telas sedaya.
Lah niki yo nopo? Badhe salat teng jero bis, mboten wonten tempat, korsine sempit terus ngadeg mawon mboten saged. Di samping niku kathah sing dereng gadah wudu. Tem mriku tak takon ana banyu, ngrasakne banyu mboten wonten toyo. Teng kene niku antrian terus. Niku terus kula mboten semerap miturut telepon sing kula tampi. Subhanallah. Lah niki kan acara fikih sampai dibahas wong wae nek ape wukuf nggih. Kok sekirane nek wukuf langsung gak nututi salat, tapi nek kiambake salat sik gak nututi wukuf, iku dhisikno salat apa dhisikno haji? Niki khilaf bener fuqaha. Lah niki dereng badhe wukuf dereng napa ten perjalanan kiambake badhe salat kebingungan, badhe medal wong 500 medal kabeh bingung kok iki jarene ngoten. Badhe salat ing bis mboten saged napa salat sempurna. Akhirnya ya napa hal yajib alaihil qada, apa kudu qada, apa tetap wajib salat li hormatil waktu, apa ya napa. Niki pembahasan sing saestu perlu dipun fahami. Nah cara hukum kudu medhun, jane cara hukum iki kudu medhun. Wong niku pancen ya antri mendhet memang. Wong salat 2 rakaat mawon nggih. Rakaat cekap. Tapi permasalahan ini enggak boleh. Dan enggak boleh ya napa bagi sing wudu mboten saged ngadeg. Niki padha karo masalah fikih. Ketika wonten tiyang salat mboten saged rukuk, mboten saged niki mergane dipun salib wajib alaihil qada, mergane hadza uzrun nadir. Iki uzur sing langka. Apa meneh ngeten iki? Kita temawon kudu napa niki? Qada. Tapi pikiran kita kan mboten enak. Wong badhe haji kok ninggal napa niki? Salat. Wong salat iki ya rukun, apa wajib rukun Islam, napa haji iki rukun Islam. Pentingnya sholat mboten dikalahno kali pentingnya haji, sami pentingnya. Niki juga masalah sering dipun prangguli kali tiang umrah juga begitu. Kadang wis nyusu-nyusu pesawat tapi berangkat, mriki kudu masuk pesawat. Waktu umur masuk diperkirakan mungkin waktune kedua niki mboten saged. Wallahu a'lam. Jadi serba napa repot ngoten niku. Cara saged dipun atur mboten enak ngoten niku. Nah, cara Syekh Ali Maliki tinggi kitab sing nerangno masalah salat yang pesawat. Jadi Syekh Ali Maliki yo ngomong nasi tukang anu pesawat kon medun dhisik salat. Dawuh Syekh Ismail, waduh iki nggih mboten mungkin asa mangke ngoten. Ya napa masa pesawat kon medun. Jadi Syekh Ismail mboten mungkin dia tetap salat, tapi engko setelah turun dari pesawat wajib napa? Qada niku mboten wonten malih jalan kecuali ngoten niku. Jadi kalau begitu tiang badhe haji niki tibake mbutuhna ilmu kathah. Ilmu tentang masalah haji kiamba, ilmu tentang masalah tayammum, masalah wudu, masalah kiblat lan lindu-lindune. Mulane dawuh Syekh wa bi ta'allumi adillatil kiblat. Kula singgung kedik nggih rasane jenengan insyaallah tambah pengertosane kewajiban haji, kesunatane haji, zikiran-zikirane haji. Niki sebetulipun kali para ulama kita mun dipun terangaken teng kitab-kitab khusus. Kalau sebutaken termasuk kitab yang paling penting dalam masalah niki ikuti mazhab Syafi'i yaitu kitab Al-Idah karanganipun Al-Imam An-Nawawi. Luar biasa kitab niki saestu. Ibaratnya enak, gampil dan masalahnya komplit. Ngantos dibahas hukumi mangan bareng wong haji urunan beras masak biyen kan gak ono kaya niki. Niki kena nopo mboten, perkara lari pondok niku niki riba nopo mboten kan berhasil dicampur gitu masalahnya dibahas niku kali Imam Nawawi. Mulai istikharah, tayammum, nak ana wong mati nak tengah laut tapi haji ya opo, semua dibahas. Mulane kitab niki saged jenengan mutalaah atau jenengan ji. Alhamdulillah ten pondok mun kula waca ping 3 napa pinten. Kersane lari-lari niku paham saestu tentang masalah niki. Niki diringkes kali Imam Nawawi dadi al-ijaz. Ijaz cilik nerangno masalah sing penting-penting mawon ing perjalanan haji. Terus wonten kitab meneh karanganipun Syekh Al-Wana'i naminipun Umdatul Abrar fi Ahkamil Haji wal I'timar. Kitab niki keistimewaane njelasaken faedah-faedah sing jarang ditemono kitab beliau. Kejadian sing aneh-aneh. Kayak misalnya nek ana wong tawaf disuruh kursi atau apa, tapi wongnya turu ya. Ngeten niki tawaf sah napa mboten. Kali turu disuruh. Kan biasa tiyang sepuh sampai turu. Dan niki ya opo, pertama sah napa mboten padahal dalam tawaf kudu duwe wudu lagi dibahas kabeh kali Imam Al-Wana'i. Terus ya opo nak tawaf tangane nyekel lek tembok Hijr Ismail, nyekel tok niku sah napa mboten dibahas sedoyo.
masail fawaid kathah teng ini kitab Umdatul Abrar fi Ahkamil Haji wal I'timar. Wonten meneh karanganipun Imam Khatib Asy-Syirbini yaitu kitab fi manasikil hajj cilik dipun syarahi kalih Kiai Nawawi Banten naminipun Fathul Qaribil Mujib syarah manasikil khatib. Niki juga menjelaskan masalah tentang manasik. Terus wonten kitab Alif nerangaken manasik al-madzahibil arba'ah tapi enak ringkes naminipun Qatfus Simar fi Ahkamil Haji wal I'timar ala al-madzahibil arba'ah. Niki saestu sae nggih jenengan kudu duwe pisan niki. Dipun napa pelajari napa di haji. Wonten kitab sing ageng 4 mujalladat karanganipun yang Imam Ibnu Jamaah madzhab papat niki. Niki ageng. Wah niki jenengan mun repot kados sekawan mujallad. Itu wong alim sing maca niki mergane madzhab 4. Tapi niki saestu dibutuhno kadang-kadang. Mergane tinggine haji niku madzhab Syafi'i kadang repot. Kudu madzhabna polin lintu. Niku diringkes kiambak kali Ibnu Jamaah di kitab Alid juga karanganipun manasik Ibnu Jamaah yang mukhtasar. Walhasil tesekadah dereng tenggine masalah-masalah lintu. Karena napa tiap tahun teng haji wonten masalah. Saniki jumbi tenggine depak niku ngetokno keterangan wallah alam kula cuman jari mawon dene maca kiambak. Niku terus nalika nimbalan jamarat tanggal 11, 12, 13 itu bisa dilaksanakan sebelum subuh. Dan jenengan eling kiambak, cara madzhab kita sing asli kan kudu badha zawal. Wong sadurunge zawal setelah subuh mawon terus geger karo karuan. Niki kena apa ora cara Imam Asnawi, Imam Rafi kena tapi kaulid dhaif. Setelah kena dibahas kena nafar awal qabla zawal napa mboten ila akhirih. Oh, wonten sing ngingaken wonten sing mboten. Sampai napa Syekh Ismail dawuhaken kena mboten napa-napa. Terus murid Syekh Ismail Ki Thaifur nulis kitab naminipun ya Allah ya Karim Tawdihul Maqal fi Jawazi an-Nafr qabla az-zawal. Merkene terus pembahasan mboten teras-teras. Dosa niki wonten buku panduan ken depak napa pundi terus kena mbalang sadurunge napa subuh. Subhanallah kok dinyang terus wae niki. Jadi saat ini saat terus subuh kata tiang balang jamaah-jamaah ini, masya Allah. Jadi kalau pernah diutus ke Abu Yasir rahimahullah taala kan mata si kol nih. Jadi yang saya wonten mawon teng albayan keterangan-keterangan sing kaitan kali ini. Kalau ngomong keterangan kaitan kali ini, jangan tinggal di kiambak. Betul badhe kula sampaikan. Niki ono pon jenengan tinggal di kiambak teh mriku. Kersane jenengan mungkin purun mutalaah. Niki jae kena nopo mboten. Subhanallah. Jadi nak ngoten kabeh niki terus tiap tahun. Kadang teng Arafah lagi rame-rame ini nyamuk. Wong buku bengi do nginep teng mriku, do kemulan. Pakaiane ihram sampai kok sirah dikemul lho. Ternyata niki kena ta ora. Jadi macam-macam iki yang saestu padha. Mulane kudu sangune masalah niki komplit. Sangu tentang ilmu bil hajj lebih penting daripada sangu rupi duit. Kalau kita nak sangu rupi duit itu balenan tak ngoten. Tapi nak niki betul-betul balenan masalah haji kan niki. Kesunatan kalian azkar nak jenengan kepingin duwe kitab khusus masalah zikir haji sakit jenengan mutalaah kitab Al-Imam As-Sakhawi rahimahullahu taala. Itu zikiran dibaca mulai ke rumah sing perlu jenengan waca opo niki wonten kabeh teng kitab Imam As-Sakhawi. Kitab sampeyan kathah mengen jenengan kepingin fotokopi sakit wonten teng griya. Niku zikiran-zikiran dibaca mulai dari rumah sampai nanti wangsul. Tekniki maca iki, tekniki maca iki. Lan Abu Ya'sid rahimahullahu taala teng masalah manasik duwe kitab Al-Hajj. Nerangaken masalah haji dan fadhailul hajj lan lintu-lintune teng mriku wonten salah setunggalipun doa sing mungkin perlu diwaca pas Arafah yaitu dungane Sayyidina Ja'far As-Shadiq, dungane Sayyidina Ali Zainal Abidin. Keranten kadang tiyang niku pas manasik pas tinggi buku bingung apa sampai tak waca iki mulai zuhur sampai kok maghrib tengok-tengok Arafah akhirnya mangan buah-buahan tok. Sing donga sebetulnya banyak termasuk amalan inggih menika maca surat Al-Ikhlas ben pinten 1000 niki nak sakit pesah jenengan mungkin sakit melajari kiambak qala bi ta'allumi wajibatihi wa sunanihi wa azkarihi wa bita'allumi adillatil qiblati lan kelawan melajari piro-piro petunjuk kiblat. Nah niki sing ngene wong haji apa meneh cara biyen numpak unta numpak niki
dugi pundi dugi ora-ora dugi niki badhe salat kiblate pundi gak ana wong sing ditakoki gak ana masjid kudu belajar dalil-dalil kiblate arah ndi kudu ngerti niki diterangno teng itu adilatul kiblat lewat lintang lewat niki. Nah mulane belajar masalah adilatul kiblat juga penting sekali. Teng zaman samangke alhamdulillah teng pundi-pundi wonten masjid. Tapi jengene nak jenengan pun masuk bandara atau niki nggih kebingungan juga nih. Iki sami nonggone ndi kiblate musolane karo ape takok sapa. Wong sing petugas nang bandara padha wae jarang ngopeni salat tak ngoten. Jadi takoki ndi kiblate wallahu teng Arafah juga begitu kiblate pundi sing ditakoki padha hajine sana mungkin gitu ya. Jadi akhirnya kadang-kadang iki jari iki jari iki jadi gak jelas kabeh. Mulai kudu melajari adilatul kiblat. Wallahu alam nggih terus HP sakniki terus wonten nggih saged nggih. Saged nggih kula dereng semerap. Dan iku jenengan tes mawon cek. Gowo tes. Pasti gowo teng Masjidil Haram. Bener-bener pas kok gak. Kok tahu-tahu digorono dijajal kok berarti ngarep dimenceng ngeten nggih lucu kan. Saniki kan kadang ngoten niku. Padha karo ngoten niku liwat HP penuju jalan niku napa namanya niku? Kadang nyasar-nyasar bias di sawah-sawah kan lucu. Jadi kalau ketika ditangguti masalah ini kalau dereng sakit ngomong cukup mereka napa kadang-kadang kenyataan badan pas cuman kalau sukani semerap teng madhab Syafi'i ini wonten pendapat sing dipilih kali Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala kalau sholat niki madhepe cukup teng arah Ka'bah. Boten kudu teng Ainul Ka'bah. Kalau teng Ainul Ka'bah memang sulit hatan jenengan boten tindakan itu sulit. Imam Ghazali teng Ihya membahas kayak ngeten niki upamane Ka'bah. Saniki Ka'bah niku paling pinter meter. Kan lho saniki sakniki tepi-tepi pon. Lan iki nak cara teng Marokil Ubudiyah lan lintu-lintune kudu pas teng Ainul Ka'bah nak tebih dzonan nak dekat secara yakinan. Artinya dengan cerita Ainul Ka'bah artinya kalau ditarik benang dari sampean arahnya tok ditarik iki iso natap teng Ka'bah. Ya Allah pirang meter pirang 1000 kilo ditarik tek. Wong kene lumajang utawa kene kenceng mawon iki ngepaseno omah sak menter iki. Nggih sulit kan saestu. Lah niki jari Imam Ghazali mulane cukup arah Ka'bah tok. Penting arah pundi niku cukup. Sebab kalau dikon pasno misalnya mihrab sudah tepat tapi sofi dowo ngelebihi dari Ka'bah masa dikon mingkernya kan gitu niku dawuh sinten Imam Ghazali. Jadi pun dari Imam Ghazali cekap pokoknya madhep teng jihatul Ka'bah dan niki juga dipilih kali setunggalipun al-a'immatul arba'ah nak mboten lepat al-Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala. Wonten sebagian pendapat mengatakan sing wajib madhep teng Ainul Ka'bah niku tiyang sing teng lebete Masjidil Haram. Kalau yang di luar masjid cukup madhep teng arah masjid. Kalau di luar tanah haram cukup madhep teng jihatul haram. Wonten sing ngendikan koyo ngoten, yakni permasalahan niki kathah pendapat tapi intine belajar teng adilatul kiblat niki penting, niki kaitan kali ilmu falak. Mulane ilmu falak niku nggih masyaallah nggih penting, masalah waktu ya juga falak, masalah poso juga kaitan kali falak, masalah wukuf juga kaitan kali falak. Saniki alhamdulillah cara belajar falak atau ngomong ilmu falak niku pun tampil kathah ngangge alat-alat samangke. Cepet ngoten mboten kados zaman waktu kita tesih mondok terus ngangge rupuk utuk-utuk mancer ngeten ngangge lara kapan nggih. Subhanallah saniki pun modern sedaya. Keriyen di Mekah niku wonten tiyang ahli falak itu Syekh Yasin. Syekh Yasin itu luar biasa. Mboten cuman fikih, mboten cuman sanad. Saudara kabeh ngertos. Falak niki Syekh Yasin gadah karangan kathah. Menawi ngajar falak terus kula mboten nututi. Nah iki Syekh Yasin ngejabatkan dudono santri iku lintang iku lintang iki pirsa nek Syekh Yasin. Iki Thuraya, iki ngertos kabeh. Iki kok sing digawe dalil kiblat. Subhanallah itu kelebihane Syekh Yasin. Jadi sedaya pirsa ilmu niki kadang kan tiyang nek fikih basa niki falak males. Apa meneh jenengan sering ting sarang kadang bangun kadang guyon napa-napa jom
Wong iku nak pinter-pinter falak. Biasanya anak kan masih ngalim belum kata akhirnya santri gitu mah. Jadi niku juga beliau niku kulonan nopo-nopo tapi sering jawaban begitu. Dan disukani contoh so iki ayo ini mualim falak. Anak kan masih dadi lho jomblo ngoten niku seneng. Jadi senengane kan beliau niki nitik-nitik ngoten niku. Dadi wallah alam. Jadi akhirnya santri kadang kendor. Waduh, iki berarti aja alim niki. Walhasil ala kulli halin niki kaitan kali falak tapi masya Allah ya alhamdulillah tim ulama kita kiamba tesih mawon wonten sing ahli falak kadang nggih jadi kita boten kuwatir tiyang nahdlatul ulama alhamdulillah wonten sedaya nggih jadi falak wonten sing ahli niki wonten ahli niki wonten qala wa bi ta'allumi adillatil qiblati wa rukhasis safari lan pira-pira kemurane lelungan wa adabihi lan pira-pira tata kramane safar. Nah juga dipelajari kaya dene masalah qasar jamak kan rukhasi safar. Nah berangkatnya mulai Ramadan kena tara muka dipelajari kabeh. Dan ini termasuk dipelajari syarat-syaratnya jamak takdim bi, syarat jamak takhir bi. Niku saestu kudu dipelajari. Mereka ini kadang ketok ini ku sepele tapi ternyata wong iki keliru. Ayo bi kula sukani contoh. Ting babagan ruksa nggih niki kudu safare mboten maksiat lho nggih. Jadi mboten wonten maksiat bis safar. Kalau maksiat bis safar si tetap oleh jamak oleh qasar. Tapi kalau maksiat bis safar berarti safarin apa maksiat. Niki pun mboten bareng. Saniki umpami wonten tiyang estri derek haji atau umroh tapi pun mboten haji pertama, pun mboten haji wajib, mboten haji sunat. Iki coro asli te madzhab Syafi'i. Mboten pareng kecuali karo bojo utawi mahram. Nak budal melu rombongan niki tetep jenenge dosa. Mboten pareng berarti kok wong wedok niki gak kena jamak, gak kena qasar lho nggih. Lah nek jamak qasar berarti kok ora sah kabeh kudu qadha. Lah saniki wong umroh wong wedok sing wis bolak-balik umroh ora duwe bojo, ora bareng bojone, mboten bareng mahram kan sak kadha-kadha. Mulane mestine dari pihak napa sing tukang bimbing niki nyanjangi. Niki sampeyan jane gak kenek niki. Tapi nek dikandani ora sido melu iki. Jadi opo dikandani cor asli madzhab nggih kecuali kita golek-golek lho nggih. Nak golek-golek niku nggih wonten mawon mungkin. Golek-golek kol maksud kula. Golek-golek napa? Kol niki mungkin insyaallah nggih wonten mawon. Apa meneh ulama-ulama sekarang kaya Yusuf Qaradawi ngoten niku benten pun. Tapi nek cara sing kitab Syarqawi teng Tuhfatul Tulab niki gak kena wong wedok karena ibadah sunat haji atau umrah ma'anis watin thiqatin mboten kena. Sing kena ma'anis watin thiqat. Sing mboten wonten mahram atau bojo iku hajine apa fardu. Nek wis ora kena engko akhire mboten saged qasar mboten saged jamak. Dalam jamak takhir ayo syarati kathah sing kadang tiyang mboten semerap. Jamaah niki ayo salat jamak wis melu ngoten mawon. Qasar melu padahal teh mriku wonten syarat-syarat tertentu. Kata jamak takhir syaratnya kudu niat jamak takhir fi waktu saniyah. Lah niki pengertian niat jamak takhir kalau tinggi kitab Manhajul Qawi lan lintu-lintu nih teng Busyrul Ghalib. Niki mboten cukup ngeten tok lho nggih. Niat ingsun ngakhirna salat zuhur ngaten mboten kena. Jadi ngeten kudu niati. Nawaitu ta'khir salati zuhri wa af'al wa nawaitu an af'alaha fi waqtil asli kudu ngoten. Jadi niat ingsun takhir ngoten tok mboten kena. Jadi niat ingsun jamak takhir zuhur lan mungkin kula lakoni tengene apa wektune asar. Lho kaya ngeten niki kadang mboten paham. Pokoke kok aku jamak kadang lesane tok ati mboten wonten. Akhire takhir muharram. Takhire salat jadi haram. Iki mboten jamak jadi qadha dan tesih kathah permasalahan-permasalahan ingkang kudu difahami kaitan kalian masalah rukhsatis safar niki. Ayo kula sukani contohnya. Tiyang lelungan samangke nyuwun sewu niki. Rata-rata duwe utang napa mboten? Dia rata-rata duwe utang wong dagangan mesti kadang dikirim kan Pekalongan kan niki lah utang bodone kan. Niki mboten kok niat apa nggih kula. Sedaya tiyang rata-rata gak ada utang. Mbah Siti mau kata. Lah utang itu kalau nggak dipasno kok membayari bulan ini itu berarti jadinya halal.
Utang macamnya kali, hal dan wajib. Ketika seseorang punya utang yang halan, itu mboten kena lungo kecuali jaluk izin dhisik kali tiyang sing paling utangan. Nak ora izin dosa. Nak terus gak kena ngosor gak kena jamaah. Saniki ya nopo. Jadi kan sebagai kulaan di Surabaya, dagangannya kata tiang-tiang kesetiaan dibayar. Biasanya kan akhir tahun totalan lah, betul. Ya apa itu? Tak butuh izin, bos. Saya mau pergi nih, gitu. Nah, betul ngoten utangnya halan berarti safar dengan maksiat. Nak maksiat berarti gak kena ngosor, gak kena jamaah. Lana sampai biar ngosor, wajib alikal qada pirang sholatan biar sih dilakoni. Lah nak jamak takdim gak sah kabeh kan sing takhir, sapa sing jamak takdim berarti salat yang kedua mboten sah. Nak jamak takhir dadine qadha tapi dosa. Ngaten. Jadi mulane niki kudu diperhatekno. Ngeten mawon tak warai jenengan. Nak jenengan gadah utang badhe lunga niki sering jenengan telepon, mesti ngeten mawon nggih. Kula niki kan gadah utang jenengan kathah. Kalau nyuwun izin sepeda, pokoknya kulo kapan ape lungo, kulo izini nggih. Kersane kulo kena ngosor jamaah. Tiap ape lungo, kulo izini. Mereka kulo sering lungo. Padahal pun jenengan kok ganggu terus turu kayane ngoten. Nah, niki mungkin insyaallah ben mboten apa dosa. Wong wedok sering meneh ziarah rombongan wali songo atau wali limo. Kadang rombongane wedok kabeh, supire tok sing lanang. Gak ada hubungan mahram. Niki nak cara fikih mboten pareng mereka ini ziarah mboten amrun wajib. Niki sunat niku malah khilaf. Ana sing darani mboten kena wong itu ziarah. Lah niki tiba kok ngosor jamak niki berarti mboten pareng mereka ini lungane lunga maksiat. Nggih, lunga maksiat betul mboten mahram niki. Ya napa kandhane wong wedok-wedok niku. Niki kula tokno kabeh terus. Nggih kersane tahu memang mboten. Lah kula kok sumerep ngeten nggih kathah rombongan wong wedok. Nggih saestu. Kadang sekolah niki kadang pondok wedok kabeh rombongan. Mulane kalau memang harus dan mboten saged ninggal salate aja dijamak takdim. Tiap waktu salat dan salate tamah mawon sempurna. Nggih. Kepane saestu rombongan wedok sak bis tenggen kula wedok kabeh karo sing lanang. Langsung kalau sukani pengetahuan tapi mboten kula adepi lha menika. Kalau mboten maaf ya tengene tiyang istri. Kalau sukani jenengan kabeh niki mungkin salate ampun dikosor ampun dijamak. Kanten masih badhe teng sarang teng pundi. Wedok kabeh sak rombongan. Lah kaya ngoten ku ya napa? Lah ora ana ujul ya bener aman dunya sama nggih insyaallah aman. Tapi wong cara fikih niku kudu wonten mahram. Terus jenengan golek-golek nanti kok ngene. Nah golek-golek kabeh mungkin wonten kol sing aneh-aneh itu ada juga. Tapi kan kadang niki syad. Kalau syad niku kan betul saged dipun amalaken. Sampai wonten pesen saking sebagian ulama, iyyakum wasyawadzal ulama. Awas hati-hati. Mulane jenengan sebelum ngikuti pendapat iku deloken sik pendapat niki kiyat napa boten. Kala tesih kathah nggih lintu-lintune boten perlu kula sebutaken tapi paling tidak insyaallah niki dados dadekno ati-ati ini jenengan nalikane musafir. Kala wa rukhasis safari wa adabi lan pira-pira tata kramane safar. Tata kramane safar yo napa niki saestu kathah. Jadi jenengan boten pareng ngamuk, boten pareng niki kudu sabar niku termasuk tata kramane safar. As-safar qit'atun minal azab. Lunga niku sepotong saking siksa. Dadi wong kesel hawane gak enak. Niki sering ngamuk niki kadang. Tiang niku nak safar. Mulane jauh sebagian ulama kata sing dinukil kali Imam Ghazali teng Ihya. Wong itu kalau kepingin tahu wateke wong sing asli jangan lunga. Jangan lunga. Iki nak lunga nak taghayyar amma kana alaih roba itu berarti mboten sae ya. Tapi nak pas waktu safar tetep sae ora ngamuk, ya sabar, ibadah pancet, qobliyah ba'diyah pancet, dikirane pancet, iki alamat wong apik. Tapi nak pas sing safar kok robah, ngamukan niki berarti alamat niki boten sae. As-safar qit'atun minal adab. Nan jenengan mungkin ki setelah haji semerap. Wong niku kadang karo bojone dhewe dicoba karo Allah pas haji. Wong wedok ngamuk ngamploki wong lanang nggih wonten mawon. Niku nalikane napa kan? Haji saestu. Mereka ini hawane niki pun panas, kesel kabeh.
Jadi cobaan itu yang nopo musafir mulane kedah semerap toto kromone safar termasuk sak durunge lunga haji atau lunga medal king omah salat kiriyen 2 rakaat yaitu salat rakaatai safar maca napa qul ya ayyuhal kafirun kalian napa al-ikhlas lajeng donga doa safar nalikan munting bis aja lali dongane safar juga karsane mangken paringi slamet lan boten kesasar khususipun donga kados ayat bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim ayat subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin nantos ngendikane Sayyidina Abdullah bin Abbas nah ana wong lunga maca ayat iki kok nampe kecelakaan mati aku sing bayar diyate nah kaya niku maknane berarti khalas insyaallah tanggung jawab tanggung selamat niku dawuh sinten Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu lan malih kalau sukani kedik faedah disebutaken teng setunggalipun hadis kanjeng Nabi nyebutaken kowe kepingin tah nak pas lunga dadi paling wong sing apik akhlake sing paling apik tingkahe lan sing paling kathah rezekine lho ngoten kana resepe ben sabar ben niki lan ben paling kathah ya trone mangke perjalanan tibake dipun ken maos surat 1 qul ya ayyuhal kafirun terus idza jaa terus al-ikhlas al-falaq terus napa an-nas niki 5 asline tapi kali Habib Muhammad Al-Haddad ditambah sak derenge maca surat 5 niki li ila fi quraisyin ping 6 qul ya ayyuhal kafirun sepindah idza jaa sepindah al-ikhlas sepindah al-falaq sepindah an-nas sepindah terus niki mulai qul ya ayyuhal kafirun dikei bismillah kali jadi pertama saat derenge maca bismillah teng akhir surat juga bismillah per surat bismillah pinten kali niki insyaallah garai jenengan tingkine waktu safar paling sae akhlake lan paling delalah kathah rezekine begitu niki sangat mujarab tapi idil fatah hasba tiqadihi kafi wa kullu man lam ya'taqid lam ya'tafi delalah saestu mergane sing ngurus sinten kanjeng Nabi hadis dipabai kali Syekh Muhammad Al-Haddad ila fi Quraisy lan menawi teng perjalanan wonten napa-napa atau kekhawatiran nika dawe para ulama ken maca li ila fi Quraisy kalih maca Allahumma inni aj'aluka fi nahri wa a'udzubika min syarri jadi pamane pas ketat ana polisi pemeriksaan ben selamat waca niki nah polisi ning kata Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udzubika min syururihim pas delalah nanti untuk lolos ada awalnya niki mboten cuma kaki haji tok ten perjalanan lah jenengan lali betul elo waduh cegatan wacana niki Allahumma inni aj'aluka fi nahri wa a'udzubika min nak setunggal nak kata nggih wa delalah lolos insyaallah mboten nggih jenengan mandi bapak pun wonten juga jauh kangge niku kun fayakun niku rinek sotini Allah cina ketini pengiran cina ketini malaikat papat oh pokoke basa Jawa kun fayakun niku saya sekali itu terus materi tapi cuma napa Jawa Bismillahirrahmanirrahim akhirnya ngaji donga niki wa ma yuqalu lan perkara sing diucapaken apa mah fihi ing dalam as-safar minal adzkari saking pira-pira zikir nggih dan biasanya Abu Ya Asyid rahimahullah ta'ala ketika konco-konco di Madinah diutus ngoten niku pasti diperintahkan iki tipis nggih niku Abu Ya lagi niku Ratibul Atos, Ratibul Haddad, Hizib Bahar niku biasanya ngoten dadi berjalan mau niku kersane selamat lan tingine kitabe Syekh Muhammad Al-Haddad masalah manasik dipun sebutaken malih nah pasti perjalanan haji atau umroh atau pasti daan kan ngadah-ngadah Hizbul Bahri lan kersane barang jenengan selamat ben ora ilang dikengken nulis Allahu hafizun Allahu latifun qadimun azaliyun hayyun qayyumun la yanam niku tulis coba tasih jenengan atau tugas dompet panjenengan kersane selamat masyaallah para ulama niki punah komplit mulane kula niki sering matur apa sing ora ana kitab apa ana sing ora diterangno kalih ulama sedaya ben selamat ben niki diperhatekno sedaya subhanallah niki welase para ulama teng umat dadi ku apik tulisi Allahu hafizun Allahu latif
qadimun azaliyun hayyun qayyumun la yanam. Hatta tek omah nggih ngoten. Kepengin omah selamat tulis di ngajeng pintu. Kepengin mobil selamat ditulis niku. Mungkin ditokake mereka subhanallah. Qala napa iku jenenge ha wala taj'alan ojo dadi nasira. Qasdaka ing sejo sira al hajja nejo ing haji. Qasdaka al hajja. Hajja iku maf'ulina qasdaka. Maf'ul tsanine la taj'al mushtarakan ing den sekutoaken. Bainahu bainal haji wa bainat tijarati lan antarane dagang. Bal yambagi balik prayoga apa alla yashabaka yento ora barengi atau ngancani ing sira apa syai'un apa suwi-wiji mimmata dunya saking bondo donya illa ma angin perkara taksidu kang nejo sira infaqahu ing infakaken ma fi muddati safarika ing dalem mongsone lunga sira. Subhanallah, niki adabe menenge jenengan niki tindakan kan tujuane haji. Ojo sampai dicampur kali niatan lintu misalnya dagang wis murni haji pun. Ora usah nggawa mrica, gak usah nggawa rokok, gak usah nggawa iki. Wah, iki untung iki digawa kok didol teng mriku. Mricane mohon pinten jarene. Wah, rokok niku nak teng mriki. Sampeyan niku sapres ya. Niki sampeyan iku nak didol teng mriku barine kuat sangat. Kita sapres harganya 150. Tapi mereka sakit 800, sakit 900 terus sing wallahu a'lam. Berarti untung pinten iki nak tolong dipikir nggih. Ojo tapi teh mriki apa meneh dagangane rokok. Ampun, haji tetep haji mawon murni. Insyaallah fisikoh bertawakkul ala Allah taala. Insyaallah makin lak dibadakno kali pangeran. Makin dicukupi. Margane pun wonten teng hadis al-hujjaj wal ummaru wafdullah in sa'alu uqtu wa in da'u ujibu wa in anfaqu ukhlifa lahum. Sing dienfakno istilahnya dipontokno kangge perjalanan haji lan umrah dibalekno digenti kana Allah. Mulane serasa kuat ya. Ngendikane Syekh bener-bener niatmu haji cukup itu haji tok. Aja sampai dibarengno kalih tijarah. Lan iki sing berat meneh. Prayogane ora sanggawa apa-apa sampeyan. Kecuali dunya sing apik mbok infakno lan mbok sedekahno te mriku. Ngeluh betul iki. Jadi cara sangono wis nyuwun sewu kangge dahar mawon lan kangge sing disedekahno teng tiyang-tiyang mriku fuqara masakin ing wonten. Jadi mboten gadah niatan anak sangu 20 juta, 25 untuk apa? Untuk beli oleh-oleh, untuk kanggo anak enggak usah niki pun. Ngeten mawon sing sae saderenge berangkat nak kepingin ngoten tumbas teng Jawa. Jadi teng mriku pun wis karek tinggine haji kalian apa umrah. Tapi ngeten iki saestu angel. Kula imut Syekh Amin Al-Qurdi rahimahullahu taala. Syekh Amin Qurdi niku sing aran kitab Tanwirul Qulub. Thariqah Naqsyabandiyah. Wali nggih iki. Masyaallah panjenenganipun waktu badhe tidak haji. Niku waktu teng kapal tesih betul napa eling aku iki ape mertamu Gusti Allah taala. Akhiripun teng kapal niku dipun lucuti kabeh barang-barang niku disedekahna tiyang kabeh. Jadi wis tekan awake tok ambek pakaian niku mawon. Ngantos nak mboten lepat nggih eling kula teng sejarah kopiah disedekahna pisan. Dadi mboten betul apa-apa. Wis merga nang tamune Gusti Allah aku iki. Dadi wis bener-bener pasrah teng Gusti Allah taala tok wis. Wujude nggih mboten kapundhut niku. Nggih wonten sing tidak. Nah niku angel wis pokoke nak pun tiyang pasrah wa may yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Nak cara Mbah Maimun nggih jenengan haji kok betul duit satu nak tuku-tuku nomor kok aja dinyang. Niki kula derek saged ngamal kadang-kadang dibujuki sih kan. Barang niki murah lho 5.000 mosok njaluk 50.000 lho. Cek gak oleh dinyang. Nomor loro mulai aja gawa dhuwitmu turane. Imma belanjana kabeh wa imma sedekahna. Dadi mulai rasa gawa dhuwit. Niku nak cara Mbah Maimun begitu. Lah niki napa cara jenengan? Nah jenengan paling sakit ya tapi carane aja gawa sama akeh. Jadi mungkin repot. Jadi memang para ulama, para aulia sing kaya ngoten ya Allah. Kalau kita nyeritakno kadang cuma tinggal kenangan. Kita sing mboten saged napa niru. Tapi apa eleke kita nyeritakno wong sing kaya ngoten niku bi krisa hintan zilur sapa ngerti kita mungkin kepingin niru nggih walaupun mboten saged 50%. Ya, pinten persen lah lumayan.
Tenggine tanah haram Mekah atau Madinah sedaya tiyang dipun anjuraken ken ngatah-ngatah no sedekah. Mereka sedekah mudhaafah mulan ditikelno ganjarane. Aja sampai dino lewat tanpa sedekah ta menika. Kesempatan saestu. Tenimbang pikiran jenengan kepingin dahar enak mendingan kita sedekahkan. Nggih, tinggi tiang-tiang sing ngepel masjid atau ting jobone masjid terserah panjenengan. Kada tiang sing butuh dipun bantu. Tiang sing perlu nopo dipun sedekahi. Begitu pesen-pesene tinggi kitab-kitab para ulama ken ngadah-ngadahno sedekah ketika wonten tinggine Makkah utai Al-Madinah. Niki deloken bal yang bagi alla yashabaka syai'un min mata'id dunya illa ma taksidu infaqah fi muddati safari. Wa in kana wala budda lan lamun ono apa isi mau kelakuan iku wala buddha wa uli dhahiri zaidah atau mbok gawe niki kanane tamah wala buddha lan ora kena ora sangking gawa mata idunya wala buddha ay wala buddha mim hamli mata idunya wa in kana wala buddha kenging jenengan rujono kana mboten dobersaan langsung ngeten lan lamun ono apa nggawa syai'un mim mata idunya iku wala buddha harus. Jadi kalau memang gowo niki kudu gak iso gak wong ngaten makome durung makom kaya wau nggih. Wong niku kan mboten sami nggih. Ngeten iki jenengan omongno teks sedaya tiyang nggih sing krungu niki ngeluh nggih. Mboten ki ya gadah makom ya Mbak. Ya Mbak iki cuman nerangno sing apik kaya ngoten. Lah nek makome wong biasa kan ngeten. Nah aku ora nggo duwe terus ya aku nak sakit no ono. Lho pikirane niku kadang ngoten. Beda-beda. Lah nek wong sing bangsa dekat menyang Allah gak ngoten pikirane. Nah aku loro ya beneran mati no ono lah ya ngoten. Nah berarti Madinah teman maka lah apa aku bertombo mumpung kesem akan jadi beda men pikirane iki. Fajtani nak pancen kudu nggawa ya fajtani mongko becik ngedoi sapa sira. Becik ngedoi sapa sira akhdama ing ngalep perkara yasghaluka kang nungkulaken apa mak ing sira. An ada ilmanasiki sanin nakani manasik ala wajhiha ing atase wajah manasik wa ta'zimi sya'airillah lan ngagungaken pira-pira syiar Allah kama kaya perkara yang bagi kang prayoga apa mak. Kalau sampeyan kedah beto ya kudu nggawa tapi sekirane aja sampai ngganggu teng manasik panjenengan katan sangu tiap hari teng teng pasar ya manasike ngeter niki pun. Jadi mulane kalau nggak penting sebetulnya munah tasarrufno kangge wirid kangge zikir. Memang termasuk sing paling repot niku nak nggawa bojo. Bojo niki kan terikat. Upane jare sekalian teng kamar wong loro. Engko bar salat kepengin tengok-tengok teng masjid anu wong wedok njaluk mulih. Kadang-kadang jenengane sing kepengin ndang mulih niki. Lah nggih sarep repot memang. Nak kepingin ibadah tok gak metu-metu ke masjid mungkin ketika berangkat jambaan niku. Jadi orang ana koncone nggih. Nek koncone mungkin nondi. Bojo ditinggal kamar dhewean kan mboten tega nggih. Mboten yo napa. Dadi repot kabeh. Tapi sebetulnya ibadah ing kamar hotel nggih mboten masalah wong kita tanah haram. Nggih kathah ganjarane sami nggih. Maksud tapi nggih koyo napa mawon al-afdal niku di masjid. Qala wa alaika lan natepono sira bi ziyarati Rasulillah ing ziarah Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabb yassir lana ziyaratan ya Rabb fi kulli hin wa fi kulli waqtin wa fi kulli sanatin ya Rabb warzuqna syafa'atahu ya Rabb wajma' bainana wa bainahu fid dunya wal akhirah. Niki wonten perintah saking Syekh wa alaika padha karo ilzam. Maknane awakmu ziarah nang Kanjeng Nabi. Ulama-ulama kita sedaya nyebutaken nek ziarah Kanjeng Nabi min a'zamil quraba wa min anjahil masai wa min afdalil amal. Amal sing paling utami termasuk ini. Termasuk paling sae-saene amal nggih ziarah teng Kanjeng Nabi. Niki nek diterangno saestu to. Wonten keterangan ziarah teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih niki wekdal napa kabundut niki sami wekdal gesane Kanjeng Nabi.
Jadi Kanjeng Nabi lan para anbiya niku gadah keistimewaan. Napa? Sugeng. Hakikate tesih napa sugeng. Al anbiya'u ahyaun fi kuburihim. Para nabi iku urip kabeh nang kubure. Al Imamul Baihaqi napa duwe kitab juz nerangno masalah hayatil anbiya, uripe para nabi iki. La sayyidul anbiya yakni Kanjeng Nabi apa meneh lah. Jadi ketika jenengan ziarah, jenengan salam, Kanjeng Nabi pirsa. Kanjeng Nabi pirsa. Kanjeng Nabi boten kapundhut carane, istilahnya cuma pindah tempat. Kanjeng Nabi selalu jawab salam tiyang sing ziarah. Salam secara langsung dijawab secara langsung. Bayangin. Kanjeng Nabi paling mulia yang manusia, jenengan ziarah betul so sak kakak-kakak. Kok Kanjeng Nabi tesih kersa jawab salam panjenengan. Salam itu bukan sembarangan loh, jawab salam itu muga-muga awakmu selamat rak ngoten. Jadi untuk donga muga-muga selamat saking sinten? Kanjeng Nabi, Masya Allah, iki Zaid rene wa alaikassalam. Iku kan ya Allah awak iki dosa tok Kanjeng Nabi kersa ndongakno selamat. Dongane Kanjeng Nabi mesti mustajab. Mulane niki kesempatan saestu. Jenengan sing gadah rezeki boten usah eman. Demi Kanjeng Nabi, ziarah kangge maslahate panjenengan. Boten usah dipikir berapa juta. Niku saestu. Niki lho kersane jenengan dijawab Kanjeng Nabi langsung. Lan kersane didongakno selamat sapa ngerti manzara kubri wajabat lahu syafaati. Wong nak ziarah kuburanku wajabat lahu syafaati. Ngahaki nak syafaatku kembangane ngoten. Ya sapa sing ora pengin disyafaati? Syafaat wong kita niki dosane kathah, butuh pertolongan saking sinten Kanjeng Nabi, butuh syafaat Kanjeng Nabi. Termasuk penyebab syafaat inggih punika ziarah teng Kanjeng Nabi. Bayangno jenengan ketika ziarah sowan teng Kanjeng Nabi, pasti jenengan bayangaken Kanjeng Nabi sing pun bolak-balik kita waca sejarah. Niki tah tempatipun. Niki tempat ngaji Kanjeng Nabi, niki tempat ibadah Kanjeng Nabi, niki raudhah Kanjeng Nabi. Masya Allah niki te mriki Kanjeng Nabi sugeng kalih garwane. Niki Kanjeng Nabi nyampe dakwah. Kita bayangno semerap. Nikmate kaya napa. Niki tanah didamel sujud Kanjeng Nabi, niki didamel salat Kanjeng Nabi. Sapa ngerti kita nempel tengene tempat sing pernah nempel Kanjeng Nabi kebaringan selamat. Kalau suka nih contoh utawi niki cerita, tapi Masya Allah Insya Allah niki nak kula yakin sih juga tiang kan benten-benten gitu. Wonten cerita teng setunggalipun risalah teng India niku wonten salah setunggalipun Habib ye manggilnya teng alas niki rahmat tiang-tiang kesuwan. Padahal teng India kan boten Muslim tok, Hindu. Rojo zaman sakmonten kebingungan, kuatir nih kan biasa kapan ana wong pengaruhi ageng mesti kuatir. Akhirnya pun rojo nih ngomong kudu metu ke alas niku. Gak gelem Habib ini. Gak gelem akhirnya rojo nih nekakno prajurit. Kena gelem sesuk tak tekakno tentara sing babat alas iki. Ya wis tekakno. Tekakno tenang prajurit tentara. Iya nekakno tentara. Nyamuk. Ngamuk sakake mati kabeh tentara niku. Mati sedoyo. Rojo nih dikandani bingung. Akhirnya rojo nih sowan tinggine Habib ini tunduk. Tiap hari akhirnya sowan nyium tangane Habib niki, cium tangane niki. Subhanallah. Padahal rojo niki dereng wis mati rojo niki. Diopong kados pengadatan teng India, Hindu. Setelah diopong, tiba-tiba cangkem lan tangane niki boten kobong. Akhirnya pun dipun laporaken teng Habib. Iya, gak iso kobong. Ngerti awakmu? Mereka nih rojo iki tiap hari salaman karo aku. Lah aku iki tiap hari salaman karo Kanjeng Nabi. Jadi panggil Kanjeng Nabi. Orang ira kobong perkara sing demek Kanjeng Nabi lan perkara sing demek-demekno Kanjeng Nabi. Nah, jadi padahal niku tiap hitku. Jadi cangkeme mboten kobong, tangane mboten kobong. Mergane salaman, dah Habib salaman kali Kanjeng Nabi. Saniki nak teng Madinah wonten buk'ah tempat sing teng mriku didamel pinarak Kanjeng Nabi. Damel ibadah kali Kanjeng Nabi, maknane nempel kali Kanjeng Nabi. Jenengan tabarrukan teng mriku, insyaallah berarti jasad jenengan nempel perkara sing pernah ditempeli kali Kanjeng, insyaallah selamat. Wong tiyang sing salaman mawon paringi dakhalal jannah. Hadis man safahani au safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Sapa wonge sing salaman karo aku,
atau salaman karo sing salaman karaku nampet tuh dinten kiamat dakhalal jannah. Nyetrum. Jadi sing salaman karo kanjeng Nabi para sahabat. Tabiin salaman karo sahabat. Diturun nang murid-murid iki. Ngantos sak mangke para ulama iktina perhatian tenan kali hadis musalsal bil musafahah. Kersane entuk fadilah ngeten iki. Iku dakhalal jannah. Jadi nyetrum iki kiat sangat kanjeng Nabi niki. Niki jenengan kedangi akhirnya dan dikotakan kersane napa selamat mboten usah ngrungokno omongane wong sing gagah. Lah niku dakhalal jannah subhanallah. Apa meneh jenengan sowan tinggal Nabi assalamu alayka ya Rasulullah biqalbin khashiin wa biqalbin hadirin nyuwun saestu khusyuk saestu teng ngajenge kanjeng Nabi insyaallah diperhatekno kali kanjeng Nabi. Abu Ja'far Al-Mansur nalikane ziarah cedhak makam kanjeng Nabi suarane rame kedik tiling negara Imam Malik aja bantah iku sapa iku ana kanjeng Nabi aja sampai ente batal suarane la tarfa'u aswatakum fawqa sautin tapi boten bareng. Setelah niku Abu Ja'far takok niki setelah kula ziarah nak ndonga madhep kiblat apa madhep kanjeng Nabi jare Imam Malik la apa awakmu ape ngumpuli kanjeng Nabi wong kanjeng Nabi ku wasilatu abika Adam. Jadi ora apa madhep kanjeng Nabi ndonga ngeten mboten apa-apa. Lah saiki kok dilarang ya kok goblok wong sing larang iki. Mergane Imam Malik lan lintu-lintu nek mboten nglarang kok kira mbake nglarang. Apa bandingane karo Imam Malik? Wong Imam Malik mengken Abu Ja'far madhep. Iku ndonga addu'a ibadah. Berarti nek ngeten berarti padha karo ibadah tinggine sinten? Ya Allah orang ngerti paham artinya ibadah ya napa tiyang iki mboten paham pengertiane napa ibadah wae dik kuwe ker teng ngajenge makom ayo surah buanter apa lali kare larangan mbanteraken suara mestine mboten paham ngoten niku walhasil intine nggih ziarah teng kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kita masuk paling ageng-ageng amal afdhalil amal. Al-Imam Nawawi dzakar hadhihi masalahadzkaran lidul-lidune fa insyaallah kita teruskan dengan pengajian sing badhe dugi wa alaika wallahu taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma la taj'al illahumma fina wa la ma'ana wa la ilaina shaqiyya wa la mahruma. Allahumma inna nas'aluka ya Allah an tamla'a qulubana bi nuri ma'rifatik ya Allah wa an tunawwira qulubana bi nuri irfanik. Allahumma inna nas'aluka ya Allah an tamla'a qulubana bi mahabbatika ya Allah wa mahabbati rasulik wa an tajma'a bainana wa bain habibika al-'azam fi dunya wal akhirah wa an tumatti'ana bin nazari ila wajhil karim fi hadhihi dunya qabla al-akhirah. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana syafa'atahu ya Allah wa an tahsyurana ma'ahu wa ama an-nabiyyin والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا نسألك بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة نسألك أن تقضي حاجاتنا وتيسر أمورنا وتشرح صدورنا وأن ترزقنا زيارته في كل حين وفي كل وقت وفي كل سنة يا رب. نسألك بجاه نبيك الكريم أن تستجيب دعواتنا يا الله وأن تجعل دعاءنا مستجابا في كل وقت وفي كل حين وفي كل مكان يا رب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.